kewinastanan Prabu Tikang Petelo Karana Tirasing Tabet iku kang wujud gambarine kok jalma ingkang wenang kasebut wayang. Wayang minangka pralpita wayang ing ati sangsarta gambaring pakarti. Iku pakarti sae saka pakarti awon. Tegesipun pakarti sae bakal nampi nugroho ganjaran agung saking Gusti Kang Wonten jagat. Sawang suripun pakarti awon bakal nampi siksaning rekoso. Wayang kawinipun inggit tegesipun karito mining sarana dipun anggit. Panggitanipun para mujawa ninangkung duking kuno kalebu Kanjeng Sunan Kalijaga. Kumlaring jagat raya yaktira jaman ageng tingkang perkawis. Yaiku jaman Tirta Yuga kalih jaman Dwakara Tiga jaman Sengara. Senajan to jaman Tiga Amu sajuga ingkang minangka wewaton yaiku jaman Tirta Yuga. Winastanan jaman Tirta Yuga wit gumlaring jagat. Tesing awang umum kan ana titah ngerta podo. Ingkang wonten namung warna catur warna yaiku Surya, Candra, Kartika miwah Bawana. Senadyan kang murmikono gentos ingkang Cina Prabowo. Ananging wonten ing negari Pundita punika kang kaeka Adidasa Purwa. Eko marang wilangan siji Adilinangkung Dasa marang wilangan 10 Purwa iku wiwitan. Ananging boten kadya wonten ing negari Dwarawati, ya wonten ing Dwaraka. Dwarawati tegesing pambuka, Dwaraka wenganing raksa. Pramila pantes kinarya bebukaning carita awit madosa 100 negari. Boten pikantuk kalih senajan to 1000 boten jangkep sedasa. Negara Dwarawati negara kang panjang punjung pasirukir loh jinawi kemahari pakerto toto raharjo. Panjang dawa-dawa kocapaning praja punjung dhuwur luhur wibawaning Nalendra. Pasir iku samudra ukir gunung. Negara Dwarawati kathah pagunungane nekenaken pesabinan ngiringake benawi ngukurake tetegelan saha ngayunake bandaran ageng. Loto ingkang sarwa tinamdur jinawi murah ingkang sarwa tinuku. Gemah para kawul ingkang sami lumaku dagang layar siang pantreng ratri datan ana pedote. Lah datan ana sengsayaning margi. Anggur sendur yayah ilining toyo amerta tanana pungkase. Arep para kawul ingkang sami dumunung wonten ing salebetipun kita. Saking kathah wisma ngantos ketingal jejelang pipit abet-dupit. Tembung titis papan wiareng ngantos ketingal rumpek saking raharjaning negari. Kerta tebih saking para mengkoing-koingon raja kaya kebo sapi pipiwen sak panunggalane. Menawi siang sami agrar wonten ing pangonan. Menawi sonten pangsul nyang kandhangipun piyambak-piyambak sami lumaku datan ana kang cinancaman. Raharjo ora kisruning dusun-dusun. Sedaya para kawula tani sanga tentrem mukul anggunya mangulat tetanen. Anggulo gegladhen wonten ing perdagangan. Angguno deres kelapa. Kinarya damel gendis. Negara Dwarawati negara kang gedhe obrek aduh ucarane tur jembar laladane. Pramila kathah para Narendra ratu ingkang sami sumuyut sumawita ten karo Bandayuda amung kasesempring poyaning kautaman. Ingkang cepak samya temelung ingkang ados samya tuminung. Samya asa bedodong pangareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi ingkang kinarya menungkul. Menteri Bupati saperkawis samuli prahmi caksana diperdi kawruh utus dhateng wajib pawonganing praja. Sinten to Nalendra Dwarawati inggih menika ingkang menang dijuluk Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Sang
Prabu Padmanaba, ya Sang Prabu Harimurti, ya Sang Prabu Kresnawarsidi. Kresna werdinipun cemeng. Awit Nalendra Durati cemeng daging palung kulitane balung susu mewah lundirannya menawi dadosa sawung-sawung cenani. Nujuane Sang Prabu Kersosiniwaka lenggah wonten ing kursi gading dampar gento. Winanggahipun ngagem lelem kasur bambu tingkang rene dening binati king Kumalarna, Sarwarna sarwa kencana sarwa Kumala. Sang Prabu lenggah sinebaran sari gondo widola sak cobatan kasturi ingkang kinebut laring badak kanan kiri kongas gandanya Sang Prabu. Sang Prabu lenggah kaya bedaya sari manggung ketanggung ingkang sampeyan nampil upacara nata banyak arga walika sawunggaling kecomat dwi pangga kang sawarna. Dening walang alisik amung kapireng sawantenipun peksi kututuing jalak ingkang sampeyan munyuh wonten ing saluhuripun Tratan Rambang. Ugi pangemasane pandya digendingi kang sampun nyambut karyaning ratu. Kapireng bating cengkrang bating kening imbal gantiling Mandaraga teka ndamel siring pananggilan. Sinten to ingkang nunggu tumengkul paring ing semu konjem-konjeming Bantala Wedananira. Nggih menika warnaning Satya putra dalem Pangeran Patih kekasih Raden Samba, ya Raden Wisnubrata, ya Raden Purwadikunda. Satya ingkang blanyak pangandikane lan cipanggretane wasis ngadirga busana ingkang sarwa edipeni. Winanggahipun tumengkul merek ing semu konjem-konjeming Bathara munggo dawuh sabda pangandika dawuhipun Kanjeng Rama. Winanggahipun ngeringaken Nalendra saking Mandura, Nalendra ingkang bure pakulitane. Nggih menika jejuluk Sang Prabu Baladewa, ya Sang Prabu Balarama, ya Sang Prabu Kakrasana, ya Sang Prabu Jalandhara. Sang Prabu lenggah sajajar kaya Pujangga Kraton Ngastina pendhita saking Pertapan Sukonika. Pendhita ingkang gendur tampane mantelem pamudine mandi satcitane. Sukijaya kawijayan kanuragan Guna Desti duyung kasihan. Ananging sedaya menika boten kangge ngemuni hardaning kautaman. Tansah kangge memayungi sipatur angkara murka ngumbar watak candala butikan asal. Ugi pisanipun Senopati pementinging Praja Negara Ndorati gedhuk menggaling Ayudha. Kekasih Raden Hariya Setyaki Raden Padmanegara Raden Banyak Kapulaga ya sika Pandhalandala. Nggih pisanipun mrapa dalem Patih Udawa. Pasewakan blabar mambak-mambak lir samudra surut. Katingal jejelapi pituk dengkul tumpang longko. Mambak-mambak tumugi tepi sing wanurakan. Isining panyiptaning Gusti Kang Maha Agung